Iya, tepat jam 12. Pun Bapak munggah wani sanggar pamujan. Pemuja marang para dewa ing kahyangan. Nyuwun pituduh apa ta sebabe negara Ngamarta ketaman dahuru sing kaya mangkene. Rene pun Bapak ki nyungkani tumrape para dewa. Wekasane dewa paring wangsit marang pun Bapak ing Sukarima nreweteh cetha ngegla kang tanpa warana. Negara Ngamarta ketaman dahuru sing kaya mangkene kuwi disebabake merga ana umate Gusti sing kakehan umur. Rama Penemban. Piye Janaka kowe ya melu omong. Pokoke sing di situasi panggung ki kudu melu omong gen ora vakum ngono. Sekuni barang ya aja meneng wae. Iya Kakang, aku wis omong ra ketang rong kecap. Langening kalang nyemanagara pantamun caratinon kekonang surem sorote tanpa padang kasorot gegono dasaring mangsa katiga nawanging ujung ancala nawanging ujung ancala sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati sunare ginabit gunung temah temlawung sorot lembayung sumamburat lirbang socane nganggo rapuh naratas sunaring Hyang Arka tinampi siraping praja Ngamarta marmadatan kawis tinggal gilar-gilar punang sirap labet mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati
Kani ajembut asmaning Gusti ingkang Maha Welas kang sarta Maha Asih. Murwakaning kandha undhita ingkang minangka dadi pambukaning carita. Gumlaring praja Ngamarta ya sinebut ing negara Indra Prastha. Negara ingkang panjang marang apunjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata Toraharja. Dasarnya go Ngamarta kena den areng negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur ukuse adoh kelawan kuncarane awit kasembuh pangaribawane Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira ya Sang Prabu Anom Dwijakangka. Nalindra ingkang mahambek berbudi bawa leksana lire berbudi tansah geganjar mula wisuda bawa leksana neteping pangandika. Dereng ngantos kami jil pangandikane Sang Nata kasaro praptanira penemban Begawan Durna dalasan patih Harya Sengkuni ingkang dadosaken gugup garagapan nata ing Ngamarta dalasan para Pandhawa ingkang samya manembrama praptanira para pinisepuh ing negara Hastinapura. Kidung pendhet minangka pralampita Sang Nata Puntadewa medhar sabda. Sembah niring gulun kaparaba risang marabangrat ing sahananing kaandekanang sihing tasih buka sawegung maksihing delahan Jiwang kanang mamul jueng borinjeng mayakaning rat Doteng ratku utama mangguwa manugrahing lan siswa sugata
lajengaken anggen kula matur wonten asanipun anggal anak Prabu Puntadewa. Bares kures blaka suta blakotang terus serang. Praptanipun ingkang Bapa ing Sukarima ingkang angos pisan. Tilik kayuwanan keslametan kararjan kawilujengan kebasgas kewarasan dumateng para putra-putra siswa kula Pandhawa. Puji syukur yen to sedaya tansah ginanjar kawilujengan kebagas kewarasan nirbaya nirsangsaya tebih saking rubeda tebih saking sambikala mugi tansah pinanengan slamet rahayu wilujeng wit dina niki nganti sak lawas-lawasipun awit pandonganipun ingkang sami pinarak mriki sedaya. Gelau. Ewadene ingkang kaping kalih yen Nak Prabu Puntadewa Werkudara aja ngantuk Werkudara ora lah iya ingkang nganga kalihipun pun Bapak ing Sukalima ngaturaken salam saking anggen Nak Prabu Dayudana ingkang tumanduk dumateng Jangatika tuwin para Pandhawa nggih Rama Panembahan sampun kula tampi mangke menawi kundur sungkem kula kunjuk wonten ngarsanipun Koko Parabing negara Ngastina. Nggih, mengki kula sampaiaken. Lah. Ndungkap ingkang angka 3 nggih, Nak Prabu. Ndungkap ingkang angka 3. Nadyanto pun bapa menika manggen mapan wonten ing negari Ngastina, inggih negari Gajahhoya. Namun, ya. Batas kula ugi mapan wonten ing negari Ngamarta mriki awit guru kaya dene Penemban Begawan Durna menika mboten saged benten-bentenaken tur wit biyen nganti saiki Dwija utawi guru menika mboten wonten ingkang Bancidhe Banjiladan. Sedaya murid kula anggap sami. Ngastina nggih Ngamarta, Ngamarta nggih Ngastina. Pandhawa nggih murid kula, Kurawa nggih muridipun Penemban Begawan Kumbayana. Nggih. Lah, yen to murid kula nandhang susah pun Bapak ugi nderek melu prihatin. Yen to murid kula menika bungah pun Bapak inggih nderek bingah. Nah, mila saking menika rehnipun Bapak mitur tembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandunging Karna. Mireng pekabaran bilih negari Ngamarta nembe ketaman Kingkin. Nggih. Paribasanipun Surya ingkang kataweng hima peteng dedet lelimengan. Kadaya negara Ngamarta mriki ketaman dahuru pagebluk Mayangkara awising boga kang sarta wastra. Nah, bab menika ingkang badhe kula suwunaken katerangan. Kabar menika kabar ingkang leres napa kabar ingkang lepat bilih negara Ngamarta nembe ketaman dahuru pagebluk Mayangkara. Para Pandhawa nembe susah menggalih swasana kawontenan negari Ngamarta menika ingkang badhe kula suwunaken menawa kula menika saged mbudaya mripat jalma pareng kula nyuwun dawuh surasane ing donya Sutyaning sun Gusti Welasa tasih kaswase Rama Penemban Begawan Durna matur genging panuwun
ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun paring kawigatosan dumateng para putra paduka Pandhawa. Leres pangendikanipun Rama Penemban Begawan Durna bilih kalungguhan samangke negari Ngamarta nembe ketaman pagebluk Mayangkara awising buga kang sarta wastra larang sandang kang sarta pangan utaminipun para kawula ingkang among tani ingkang babat pisan dereng saged ngraosaken panenanipun nengsemaken ing batos boten namung dumugi semanten kathahipun wabah penyakit lelara kathah para kawuling negari Ngamarta ingkang esuk nandhang raga sonten dumugi ning pralaya ngantos bingung bilunglungan anggenipun kula dados pengayom tumraping para margawagung ing negara Ngamarta. Mboten kirang-kirang anggen kula mbudidaya lan makarti parandene ngantos rikelenggan samangke dereng saged antuk colok pepajar tumrapet petenging Paraja Ngendraprasta. Mbok menawi Bapa Penemban Durna saged paring dawuh menapa ing ngedah kula tindakaken sumados negari Ngamarta saged malaya temah jati temah nirmala menika ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka. Lera sapating sun tumiling mangulati puspita metemendah kang warni midering taman hanon kang sekar warsi nadyan to pun bapa menika mboten jinawil nadyan to menika lugunipun senes kemajiban kula ning bot-botipun kasok katresnan kula dumateng murid-murid kula Pandhawa pun bapa mboten sah diperintah jumangkah mboten sah dipun perintah kumrembyah goleki apa to sing dadi sebab musababe negari Ngamarta mriki nembe ketaman kingkin kados mekaten swasana prihatin. Durna guruku. Piye Werkudara? Aku percaya katresnaning Durna bapakku marang para Pandhawa. Yen pancen panjenengan ngerti sebab musababe negara Ngamarta ketaman kang kaya mangkene kelangan katentreman lan kamulyan. Mestine Durna bapakku ora bakal kabotan. Apa sing kudu tak tindakake lan apa sing nyebabake negara Ngamarta ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang pangan. Werkudara kawruhanana. Mau bengi ya tepat jam 12. Pun bapa munggah wani sanggar pamujan. Memuja marang para dewa ing kahyangan. Nyuwun pituduh apa ta sebabe negara Ngamarta ketaman dahuru sing kaya mangkene. Rene pun bapa ki nyungkani tumrape para dewa. Wekasane dewa paring wangsit marang pun bapa ing Sukalima nreweteh cetha ngeglo kang tanpa warana. Negara Ngamarta ketaman dahuru sing kaya mangkene kuwi disebabake merga ana umate Gusti sing kakehan umur. Oh mangkah anggara sesumbar lindu katar bumi gonceng kumalodo kadi guntur katok omo pengkang joloni dimbak lumembak
banyune kumambang iwung. Wis tau krungu suluk aku. Wis ning YouTube akeh. Oh ya, syukur. Umat sing kakean umur. Kuwi sing dadi Sukerta. Sing kudu disirnakne dening para Pandhawa. Lamun to para Pandhawa kepengin Ngamarta pulih kanane kadi dene Winyune. Rama Penemban. Piye Janaka kowe ya melu omong. Pokoke sing di situasi panggung ki kudu melu omong gen ora vakum. Ngono. Sengkuni barang ki aja meneng wae. Iya Kakang, aku wis omong ra ketang rong kecap. Gawe aku ora ngapa-ngapa bengi ki ngur, gawe aku guyu dibayar. Piye Janaka balenana piye? Ingkang dipun kersakaken umat ingkang kakian umur ingkang kedah dipun pejahi minangka tumbal karaharjaning praja Ngamarta menika sinten? Durna bapakku iso gelar kudu iso gulung. Margake kuwi kandha umat sing kakian umur sing kudu dipateni dening para Pandhawa. Supaya Ngamarta bisa waloya temah jati-jati temah nirmala kuwi sapa? Werkudara. Wangsite cetha tak rungokne. Nadyan teko kupingku tak jejeli karo headset ning krungu cetha dawuhe para dewa. Cetha. Umat sing kakean umur sing dadi sukertaning jagat ora ana liya Pendhita Kendali Sada si Anoman ya si Senggana. Waton Anoman mati beres paloyo Ngamarta. Margiyuh lara asmara rangu-rangu geng mangarang yah paringa sadana hangger jiwa kawula ngliptara ngripteng lukita ing anak hangger jiwa kawula nglipur nglipteng lukita sinamung langen kusuma